Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggih kalih Guang Rujak nggih lagu terbaru saking Guang Rujak pencipta dari Randu Blatung. Selamat menikmati judule Gendaan. Sugeng midhangetake nggih niki lagu ciptane Guang Rujak. Lunture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe gendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi supaya ora konangan wirange cukup sakmene lorone hatiku tekane kowe gendaan karo wong liya lunture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe gendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi supaya ora konangan wirange cukup sakmene lorone hatiku tekane kowe gendaan karo wong liya lunture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe gendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi supaya ora konangan wirange cukup sakmene lorone hatiku tekane kowe gendaan karo wong liya cukup sakmene lorone hatiku tekane kowe gendaan karo wong liya niki nggih lagune ciptane Guang Rujak. Masalah penciptaane dhewe iki ya padha ae gendaan senengane. Gendakane apa lek alah gendaan iku ya sluku-sluku bathok ngono kae le. Bathoke lae lho. Si Rama menyang sawah, anake padha dolanan suku-suku bathok ngono. Nggih lagu ciptane Guang Rujak. Kula niku selalu membawakan ya dari gending-gending ngono ya ciptaanku dhewe, Bro. Seniman besar kok dari Randu Blatung kok nyanyi lagune wong agak level ya. Tantangan besar seorang seniman itu menyanyikan karya orang lain di media sosial. No way.
apakah menciptakan lagu itu suatu hal yang mudah le? Njajal kowe dek. Jadi mudah, tidak mumet utekem. Kalau sang seniman sudah tahu caranya menciptakan lagu niki yo. Banyak dari orang-orang yang nyanyi nih lo cuma mengcover lagu orang, walah pamer suara, nyanyi lagu nih wong bangga. Untung ada peraturan do nyetet kabeh. Kalau gua rujak nowe no, saya terjun di media seperti ini kreativitas sendiri tidak suka jipak pakai nyanyi karya orang lain. Nowe seniman kok nyanyi lagu nih wong dipamerno nang media sosial. Masuk. Kalau buat saya ndak masuk. Memangnya menciptakan suatu karya lagu itu biar sepele, nanging angel. Kok kira genah toh? Orang yang bisa bermain musik itu bisa menciptakan karya lagu, belum tentu. Orang yang bisa lho gitar iso marek-marek kuwi dia menciptakan lagu, ora tentu. Karena menciptakan lagu memerlukan kecerdasan otak. Jadi menciptakan karya lagu itu harus tidak sama dengan lagu yang sudah ada. Weh gak mumet kowe. Engko nek mbok padakno dari jiplak kowe. Baik warna lagu, lirik lagu itu tidak sama, makanya mumet kowe. Nek ora trike carane gawe lagu yo, kowe gawe lagu sitok ngono. Alah. Iso mlebu rumah sakit jiwa kowe mikir. Angel. Kalau gua rujak. Seniman kampung hidup di pedesaan, daya pikir otaknya itu kalau dengan orang alah podo, daya pikir otak manusia itu sama saja, baik kota maupun desa itu sama, tergantung mereka itu berfungsi enggak diberi otak. Kadang aku nunggu yo nggawe lagu nunggu yo tak awaki, karena saya seringnya gawe lagu, jadi gawe lagu kempre aku. Hanya hitungan jam, hanya hitungan menit menunggu aku dadi kok lagu. Piye kok? Karena saya sudah tahu kuncinya cara membuat lagu. Kepengin iso rene bayar. Orang bayar tuh wegah. Nah, kamu harus bisa main musik. Sing pede ya untuk dari vlogger-vlogger yang kemarin mengadu dengan gua rujak. Aku kurang pede mbah Deni. Kurang pede. Pede ki apa to? Percaya diri. Yo kudu percaya. Apa ke percaya karo wakil rakyat sing ora iso dipercaya kuwi? Seorang YouTuber ngene iki yo sumbangsihnya terhadap pajak negara itu besar. Dipotong pajak rumangsam. Pajake nggo mangan-mangan tas sekolah nggo puya-puya iki lho. Untuk manganan ABG iki lho. Iki pajake YouTuber ngene iki ngkai mangan tas sekolah kuwi. Saiki mangan itu dikai mangan gratis, mangan ABG lho. Anak-anak oleh mangan ABG le, wis ora jajan. Picek kau. Jancuk jaran. Program picek kau. Wah, ses nayo jelas. Ya. Ora usah dodo lek engko tok ndi-ndi omongan lha piye. Omonganku kuwi tak asar ning media gambar iki tok marik-marik Tak tempone tak anono ya, gimana tak cepetno iki coba tempone tak agak pelan saja. Iki lho pikir gak penak marah ya iki. Pikir-pikir itu enggak seberapa enak ini. Jajal sik lho pikir iki kadang yo ora penak blas kok. Tempone penake sepira yo? Sakmene. Tak dono tempone. Lunture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe
kowe kendaan karo wong liya Unture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe kendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi supaya ora konangan wirange cukup sakmene cukup sakmene cukup sakmene lorone atiku tekane kowe tekane golek kendaan iku tekane kowe kakendaan karo liyane iku tabrik sik aku anggere nyanyi terlalu cepat ngono kuwi ya terlalu terus mungkin napasku gak kuat padahal aku gak rokok ya orang kalau tidak merokok itu berpola hidup sehat ya kebanyakan orang yang merokok itu ya membahayakan diri sendiri dan orang lain contohnya Dono Kasino Indro gitu bojone mati terkontaminasi karo ndek perokok berat kowe perokok pasit ngono kuwi walalah aku kan sering jagongan ya sampai orang yang perokok pasit walalah keringete lho ambune kaya ula luwuk ngene walalah itu mutah-mutah menang tapi orang tidak perokok itu keringetnya ya biasalah pokoknya keringetnya orang tidak pernah mandi pokok ora kaya ngono kuwi walah bel waduh mumet sirahku angger jagongan karo orang perokok pasif kuwi ayo keringete walah kaya gendruwo ram adus 4 tahun walah ngeri pokok makanya saya kalau dengan perokok pasif pun wis gak betah aku kon jagongan niku baik di jalan masa orangnya tuh berpola hidup sehat aku ngono ki pon lari walah jago nih oke saya ulangi untuk mendapatkan durasi panjang menikmati karya Gongcak Gendaan lantaran tresno iki lantaran biar bentuk durasi dawa lunture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe kendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi supaya ora konangan wirange cukup sakmene cukup sakmene larane atiku tekane kowe kendaan karo wong liya lunture tresno iki pancen ana sebabe jalaran kowe kendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi
kendaan karo wong liya pancen yen ora tresno ora perlu sandiwara nutup-nutupi supaya ora konangan wirange cukup sakmene cukup sakmene cukup sakmene lorone atiku tekane kowe tekane kowe kendaan karo wong liya cukup sakmene cukup sakmene cukup sakmene lorone atiku tekane kowe tekane kowe kendaan karo wong liya. Sekian, terima kasih atas hadirnya di vlog kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan lagu terbaru saya lagi ya.